Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Kula mboten panggang. Ndok ambek kowe aku sing buke panggang ae ya. Nggih, kula mboten. Sakmene nek ora. Sampun. Penting duduh mawon. Duduh mawon Mbah Yi. Pun. Engko Mbak Dek Dewi ambek buke ya kengko ya. Alhamdulillah pemirsa, ki mang tok terteran konggone Mbah Yayem pemirsa ya. Untuk lontrong ki mang aku ya 3, Bunda Dewi 3, Ayi 2 saja. Loh kuwi Mbah Yi nggih. Jadi empun sampun iki lho enek panggange gedhi. Kula mboten kok, kula niki mawon. Sampun lho. Aku ngedono isine kok enek ndhuwok. Oh, enek iwak panggang. Iki enek jangane tempe. Aku pokoke iki lho ngek. Isine mana nek? Mboten nek isine pun. Alhamdulillah yo. Alhamdulillah. Terima Mbah Yayem. Gawekno dene kok jangane kok ben sawah sing nggowo yo. Wedi. Nggih. Ora ono jangane dhewe. Jahare ning ngode wong sampe kata ngono. Oh, iki pemirsa, nggone sing ape dolan nggone Repalina Prajurit. Iki enek teh. Jajan warna-warni. Cuma aku gak duwe ngene iki lho pemirsa. Ngene iki aku gak duwe lho. Iki aku gak duwe sakura Mbah Yi. Nah adae padha pemirsa. Iki enek gabus keju. Enek kacang asin nggih pemirsa niki. Terus enten isine pokoke iki jerone abon. Iki astor, iki intan yo eneng. Nggih. Nggih. Iki beras kok pasar iki. Niku jenenge jajan pastel Mbah Yi nggih. Pastele ya enak. Pastele lho. Monggo sing ape mriki engko untuk bonus senyum konggone Mbah Yi. Senyum sayang. Senyum sayang. Aku kok yo lali matur suwun Pak Bambang. Ampun diwinginane pas bancaan diterke mriki ndoke kula mboten sah njukuk tapi kula tesik supe niki dereng kula wangsulke. Insyaallah mengke bakda bodo nek pas kula wayahe lewat daleme panjenengan mengke kula anterke nggih niki ada ndok, ada tigan asin utawa ndok asin. Matur nuwun Mbah Yi, kula tak gawekno sambel tahu. Nggih. Nggih. Niki napa Mbah Yi? Iklan. Iya iklan. Power bank. Loh, untuk iklane. Power bank. Bedak. Nggih, sukses selalu. Goreng tempe tak tepung. Nggih ta pemirsa. Terus ki dewek sambel tahu request inten minum. Wis Bu ndang. Alhamdulillah disuktekno intan pemirsa ki intan nyuwun apa Dah mandi kok pemirsa. Alhamdulillah. Kok buka jajan nih, Bu? Iya, Nduk, ini sing dari siapa ya, Dek ya? Kali aku. Kok Mbak Indah? Mbak Indah kok. Halo Mbak Indah, halo. Wis mandi pulang Mbak Indah. Ya ki Nara ya sing nomor 1 sing mbok takono wis ya Nenek. Nang didusi lho Mbak Kinara aja sampai lali lho ya. Iya dek sing nyuteng aku pemirsa. Oh alah Dok. Iki semua karena wis kehendak Allah. Dewas aku dik mang ditekoki mosok intan sampai full. Iya, intan itu sampai di hari 29 itu full. Nah, ini tadi jam 4:30. Arep jam 5 pemirsa ya. Arep jam 5 mandi toh. Ujuk-ujuk cerita, Bu,
aku kok berarti Intan di hari terakhir ini di tanggal 30 ini Intan berarti Intan punya hutang puasa 1. 1 tok. 1. Intan mamang dari dulu tuh nganu pemirsa. Rutin di ini nanti ya kok digo nek anu belum buka dhewe di Ramadan kemarin itu hutangnya 3 ya pas sampai terakhir ini kita iki kok wis tekan untuk ndase malah men ini langsung tak kongkon ndang Mas nang gege nang betal ndang apa tapi mah Intan minum iya wis kadung teh wis jam 4:30 ae pemirsa iki mah yo cuma tak kayak garam bawang lombok Sesuk masak apa nih, Bu? Mbah kok sini nek gak kesel gawe ayam tak bumbu pedes. Mbek akang sego main. Nek enek sing rene ya mak mbek sayur kuwi. Engko nek anak Mbak Indah mak rene kok popo yo. Iya leh. Tamu yo dikon dahar. Ki ibu ketok ki kok tak. Ibu ketok wis. Ketok. Nah, kok wang-wang ki mang kok yo kacange rontok gosong lah kan. Sekurane ora nek cambahi, biasane lak yo nek cambahi to. Mbak Nana gak duwe. Gak duwe. Pemirsa kan mbok takok ini, Bu. Oh iya lali. Tak tekoki apa? Sekarang Ibu Oh iya pemirsa, saya mau tanya, saya kan yang masih fakir ilmu ya. Seumpama kita berzakat, tidak langsung ke panitia zakat atau tidak ke musola atau di masjid besar, apakah kita boleh langsung kepada orang-orang yang benar-benar kondisinya sangat layak menerima zakat dengan kita menyentuhkan zakat ikut tekok saya iki pamane beras zakat kita zakat terus yang bersangkutan memegang beras zakat terus kita doakan apa itu niat kita untuk berzakat itu boleh apa tidak, apa kita harus berbondong-bondong ke musola atau ke masjid. Di situ juga nanti didoakan juga sama emak Pak Ustadz. Aku soalnya selama ini yo neng masjid, neng musola, terus didoakan, terusan dicatat sopo-sopo yang berzakat hari itu siapa saja. Nah untuk menanggulangi resiko biar tidak kurang, biasanya kan timbangan jelang-jeling kok enek sing kurang dari 2,5 kilo, maka lebih baiknya dilebihi saja 3 kilo atau 4 kilo atau pokoknya yang lebih lah pemirsa. Lo gimana kaken banyu tau pemirsa. Bu kayak kecapnya juga popo Bu kuwi. Bu tambah kecap. Yo ora wis buket-buket ngene wae kok Wis. Enak kuwi kecape, kecap. Requestmu. Sok mben masakno koyo ngono. Kok Intan melu buka ibu buka Intan melu maem. Jadi Intan enggak maem pemirsa, lah wis 4:30 wis gapril malah dhek mandi malah. Bu, Ibu, aku ndang lagi anu ini. Datang bulan wis gak apa-apa lho aku. Bu aku sok mben masakno koyo ngono kene ya sok mben. Iya. Enak kuwi sambel tahu. Dikei mae kuwi. Ya lho mae. Mak Besti. Iya. Mak Besti. Dah. Kok yo bayani cah. Berarti besok Ibu sholat Id, Intan di rumah sama Ayi ya. Gak apa-apa ya. Tak
mlaku aku nang masjid sesuk budal isu. Ngene pemirsa rutine. Lho, Dek nganggo centong kok, Ibu. Heeh. Ndak piye? Kanggo centong. Apa tak mak cetetan? Anunan ini. Ki Ibu, guys. Ibu lagi masak Sambel tahu. Request internet. Iya, intene. Lah, buka kono ora kok popo Bu engko marai inu engko. Mbak Endah. Ini. Wah, ya. Hati-hati lho, Bu. Andekno cedhak ngene, Nduk. Cedhak ngene. Iki lho pemirsa wis dadi lho. Iki brambang Goreng. goreng. Wah, seperti ini pemirsa. Wes cus dulu. Cuk. Sing ditakoki apa leh, Mak Jah? Takok apa? Kok bidan? Pidut ning ndi ngono? Ya, bisa aku melok mboke. Melok ibuke ning Sambeng. Lho, padha mbek Mak Jah, motife kembang-kembang. Ane tanda. CS jere. Oh, dibersihno to karo Mama, sesuk dienggo bancaan ngono. Guru Mbak pesen aku akeh mari isuk, Mbak. Iya, aku mekane Dik mau kan sampean tak goleki to, Mbah Ji tak telepon ternyata ya wis cerita. Mak Damis kan ape pesen panggang terus anu Mak Jah pesenane kuwathah mboten saged. Nggih pun Bu, kula tak pesen Yuni ngono. Yuni ki makne Mbah Bi sing dodol cauk. Ngenane lho Mak ning pasar. Mbak, kuwi ternyata anu Mbak Yul. Dulure iki lho. Kuwi lho, Mbak Kris kuwi. Mbak Kris sing langganan ning pasar. Tuku blonjo Mbak. Oh, dulure. Ya. Kuwi ya dulure iki Mbah Taslim barang Lek Siti wong pojok watu. Nek diurut nek iso dadi dulur ya, Pak ya. Lah, Iya, kebanyakan awas lho nek ulure lho. Nek semut gatel barang lho. Besok mau dipakai bancaan besok pagi. Iya. Tunggonono. Masak sambel tahu aku. Ya aku anu, Mbak. Sesuk sampean pesenan wong pira Mak berkatan? 40 luweh. Kalau anake Mak Jah pening ndi ya pening ndi kae. Lho. Ngono teke. Nah, iki wis kenek kamera pemirsa ki anake Mak Jah yang nomor 2. Iki sing urung lolos sing nomor 1 pemirsa, sing jenenge Mas Dodi. Pas apa, Mak? Pas mangan tekan syuting, dia jungkok ning kono noe. Iso piye? Yo kae Bisane aku gak eroh nek lolos. Ambek lele buka bersama ning nggonku kae lho. Salah sampean sing buka bersama ki yo Mas Dian iki. Lah iya maksudnya kae kan wis disotek apa ora? Wes, Lah, sing iya. urung kan sing nomor 1 sing Mas Dodi. Besok lah. Aku iki tukang nyoncongi pokoke. Ki mang anake Mak Pah mak nggih teko ke Surabaya teko yo tak cewoncong jenenge Mbak Kasilah. Ayu yo tan yo, ya kaya Mak Pah ngono kuwi. Cilik. Cilik apik ngono. Cewek apa cowok? Siji nomor 1 cewek sing loro cowok, Mak. Oh. Mas Toni karo Mas Ajis. Sing Mas Toni jarene sak bariane Mas Dimas. Oh. Nek sing Mas Ajis sing nguri dhewe. Iki nek kata jarok saiki, Mbak, besok kebiasaan. Gak iso. Nangis aku. Sesuk make wis full kerjaan. Mak, kok bengi sama nak masak? Yo, masak yo bengi yo jam 2. Iso le. Lah berkata dek isuk dek tinggo bar dodol. Tak godoki yo. Iya. Bumbu-bumbune dadi kabeh. Aku buke Dek Dewi pokoke pesen Mak Jah. Iya. Engko enten karek njukuk ese ya, wis tak peseno Mbak Lina ya. Oke. Engko wis rame iki cah cilik. Cah cilik-cilik dolan iki lho pemirsa. Wis pokoke kelompok iki. Oh di luar neh. Iki lho. Nah, Bari ki takbiran. apa? Bari ki takbiran. Iya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah wis adzan. Sik Ibu tak njukuk piring, wis adzan. Ini puasa yang ke-30. Besok kita hari raya Idul Fitri. Wes saiki enak, Miss. Ya, sekarang pentan. Tak kok ning tripod ya. Kita Sekarang Bu mana tahu? Aku temen bosen ini. Backgroundnya jangan jajan bodoh. Wes ngene. Tak undurno ngene ben ketok. Ibu tak njupuk piring ya. Bayi urung dijupuk. Ya, aku lu kelawan magrib-magrib lawang-lawang sih kudu ditutup kabeh. Kok ono? Iya. Sik. Bagi. Nyam iki es bagi. Loh, kamerane kok tinggal dhewe? Piye toh? Monggo buka pemirsa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dibatal masih. Iki piringe Ibu, iki piringe enten ngono lho, Bu. Iki lho, anune kok kene. Nek pengen jajal iki kok nggone anu Pak Tone Pak Mandor Bu Sri. Oh, Pak Tone Mas Mandor. Hmm? Walah, pemirsa nggone segere caca. Diaduk-aduk, Nduk. Diaduk. Cukupna, Bu. Sing mbok pingini. Iki mbok gaduh yo inuk, Nduk. Kok tak dadone ya? Senenganmu jajal ya, bismillahirrahmanirrahim. Tapi ben masakane ya sok ben. Mbok campur sama tempe. Engko tak panen ae, Bu. Ya. Salah mangan. Monggo buka pemirsa. Engko Ibu wis gak tangi bengi. Wis berok. Ramadan sudah berlalu. Kita berdoa di penghujung Ramadan ini semoga kita masih diberi kesempatan untuk berjumpa lagi di Ramadan berikutnya nggih pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Iki jangane Mbah Jari. terima kasih diteri jangan. Ya. Wah, enak. Enak-enak aku. Bukannya sudah no. Banyak sambel Bu. Makasih ya. Nek goreng tempe gosong ya Bu iki lho. Mbak kan? Goreng tempe gosong iki. Mbak Indah dolali jangane diinget mang. Jangan kepala manyung karo terong. Ning dur kompor. Ning dhuwur kompor Mbak aja lali kok nek gak mbok nguat mambu. Dolali lho. Kino men digendong bapake. Tapi sithik ya. Kadek ini sebagian
Repa metu karo Mbak Ani. Mbak Hani. Enak sambel. Iki lho bener. Gak legi, seneng. Masih mau mondo-mondo. Seneng aku ngono kuwi. Gulanya sithik ae. Ibu cocok pengen masak apa nah? Ibunya Ibu Kalau bancaan untuk berkat. Sokap pun dia apa? Berarti masaknya sesok nah gue. Aku insyaallah aku gak kesel bengi-bengi yo. Insyaallah. Santai. Mah, aku suapmu. Ini masak. Engko bengi ibu masak nah. Tak tunggone. Sampai bengi gue. Insyaallah ya. Wah, ibu mari loro kabeh ya, Mas. Mas Tabir. Gak usah nangis. Malah nangis. Gak usah nangis. Alhamdulillah ya Allah, matur sembah nuwun. Kula sak keluarga jenengan paringi kesempatan, meskipun ibadah saya masih banyak yang istilah gak baik, kurang jauh dari sempurna ya Allah. Matur sembah nuwun sudah diparingi kesempatan di bulan Ramadan ini, semoga dipertemukan kembali di Ramadan berikutnya dengan ibadah yang lebih baik lagi. Ayo ngono ya. Masih belum bisa menjaga emosi, belum bisa menjaga lisan yang mungkin menyakiti orang lain, belum bisa menjaga tulisan saya, ketikan saya, omongan saya yang mungkin menyinggung orang lain. Maafkan kami ya Allah. Minal aizin wal faizin untuk pemirsa ya. Maaf lahir maaf nangis. Semoga jenengan senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki berkah barokah. Kami pamit dulu ya pemirsa. Aku takbir salat maghrib terus zakat. Mohon maaf lahir batin, betul kalau maaf ya pemirsa. Enggak no, jangan. Senangin. Pembagian mengantuk rezeki komune Mbak Indah kan tak bagi loro, yang sebagian kuwitan, sebagian Bu Yuni. Besok sing gone ibu kok dibagi-bagi mbek keluarga pemirsa yo. Sing gone Intan iki sampai disimpen Intan. Kami pamit
dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jempolnya menduwur ah. Cus. Pateni. Coba demi aku gatel. Nenek kuku pemirsa. Cus.